Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem panggung. Kan kamera lagi jalan langsung. Iya, langsung ke ini aja ke Ade. Ke Ade foto terus. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Ade. Bukan. Ke Ade dulu, ke Ade dulu. Gak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Ini apa ya? Iya. Saka lima kene iki Pandhawa Kurawa babar pisan ora tak bedak-bedakake. Yen Pandhawa tak ulang ngitung-ngitung, Kurawa ya tak ulang ngitung-ngitung. Yen Pandhawa tak ulang babakan panembah, Kurawa ya semono uga. Ora ana sing beda. Sing beda iki mung lingkungane, Dipati. Wis saiki kowe ora perlu selak karo batinmu. Kurawa kuwi rina wengi isine mung kok doktrin supaya ora rukun karo para Pandhawa. Iya apa ora? Kowe ora perlu jawab, sing ngene ora perlu wangsulan. Kabeh sing nonton wayang bengi iki wis ngerti. Rina wengi kok racun karo kanistan supaya ora rukun karo para Pandhawa. Jajal, tekono para penonton. Kurawa iso bubrah morale kuwi gara-gara sapa? Ra gara-gara Sengkuni. Nggih napa mboten? Oh. Lho. Wis do sauran. Kabeh sing mirsani iki do bengi iki wis do panggam, do tanggap ing Sasmita. Lah, gandeng lingkungane karo Sengkuni, kok jurang ana juranging kanistan. Kok gireng ana juranging kamurkan. Ora srawung karo panembah jati, ora srawung karo pangibadah, ora gelem guyub kang sarta rukun. Mergo kumpulane karo Sengkuni. Yen kowe ora selak karo batinmu, Dipati. Kurawa kok iso bobrok morale kaya ngono kuwi mergo pancene ibarate kertas putih sing nulisi iki kleru. Ing atase biyen Kurawa isih cilik-cilik, Kurawa isih bocah apa memper. Kurawa isih lugu pas isih bocah jaman semono. Rina wengi para Kurawa kok giring ning guyangane apa memper ngono kuwi. Bocah urung do sunat lho. Kok diparani rono arep nggo apa? Sing ngrusaki pancene kowe Dimate. Yo Gusti Maha Agung, Gusti Maha Agung. Aku wis niteni nuwun sewu. Ngendi nggon ngendi papan ora desa, ora kelurahan, ora kecamatan munggahe kabupaten. Angger enek Sengkunine kuwi mesti ora iso ayem. Aja, saiki ora ariken rasamu. Ora ariken nalarmu. Yen wis kedadiane kaya mangkene iki sing kleru kira-kira Durna apa Sengkuni Dipati? Lah salah. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang oler lena tanpa kahanin ler lena tanpa kanin yen tantu lusa yen tam tulusa mengko sang Dyahutama Kakang Durna piye aku wis bosen anggere bantah derdah karo panjenengan tan murunga mengko mesti golek benere dhewe-dhewe saiki ngene wae ya Kakang Durna damar mancung cinupet wa sing wigati
iki ana perintah saka anak Angger Duryudana. Perintah mau tumuju marang Kakang Durna. Nuwun sewu Kakang. Gandeng Kakang Durna nuwun sewu. Gandeng Kakang Durna ki rak abdine negara. Kakang Durna pendak sasi nampa blanja saka negara Ngastina. Pertapanmu saka lima kene iso endah saka sapa ora ana liya. Pertapanmu kene iso endah merga saka dhuwit saka negara Ngastina. Gandeng wis tetonge glo tanpa warana. Yen to punjer kekuatane para Pandhawa kuwi dumunung ana Bratasena. Perintah saka anak Prabu Duryudana nuwun sewu. Kakang Durna kersa ora kersa, gelem ora gelem. Kudu mbudidaya patine si Bratasena. Kersa ya ngono, ora kersa ya ngono. Nyuwun sewu. Yen nganti iki mengko Kakang Durna mbantah dawuh, diparingi wektu udakara 7 dina ora iso mateni si Bratasena, nuwun sewu. Aku iso ngrusak, Sengkuni iso mbubarake pertapanmu saka lima kene. Lho, kanthi cara apa? Kanthi cara apa kowe bakal mbubarake pertapan saka lima kene Sengkuni? Nyuwun sewu. Aku bakal nyebar ana layar kaca lan layang kabar. Lamun to pertapanmu kene ngajarake aliran sesat. Ora mung kuwi, Kakang. Saka lima bangunane bisa magrong-magrong sarta tetumpakanmu roda papat iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina. APBN anggaran pendapatan belanja Ngastina. Yen Angger Duryudana iki mengko sida gerah sing dadi penggalihe, bantuan pendak sasi bakale diendhek. Ora mung kuwi, kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngambrukke kabeh bangunan sekolahan saka lima kene. Yen kene wengko wis ambruk, saka lima kene wis ambruk, papan kene ora arep didekne sekolahan meneh, papan kene arep tanggo tak dekne komplek. Kira-kira mending apa ora ngono kuwi? Kejem kowe Sengkuni. Sengkuni kowe kejem Sengkuni. Ayo pikiran luwih dhisik. Kabeh keputusan mapan ana Kakang Durna. Aku bakal mapan ana pepungkuran. Pikiran ora arikan rasamu. Aduh, mati aku piye iki. Roh Bratasena. Hanjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrik sekar kadung
ngas gandanyo maweh raras renaning driya Durna guruku. Bratasena kepiye? Tekaku ngadhep marang panjenenganmu. Ya kuwi saka krenteking atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Kosek Bratasena. Apa isih kurang anggonipun Bapa maringi ilmu marang kowe? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing kene sok glogok banyu ngejun bebasane anggonku menehi ilmu marang Bratasena. Apa isih kurang ngger bocah bagus Bratasena? Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngandika, mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawuh Rasuling Gusti ingkang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tekan pati, wiwit jabang nganti tekan crapang. Mula aja ngendhoni marang tekadku Bapa Durna. Ya yen pancen kaya mangkono, apa ilmu sing ndak kepinginake Wijasena? Kaya sing mbok janjekake marang Bratasena triari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Bratasena kepingin nggayuh ilmu utawa kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bapa Durna. Agyat risang kapirangu are nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana iwa situkeng walang abdi kawruh sangkan paraning dumadi Bratasena. Ya pancen kapara nyata. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Bratasena, kawruh kuwi pitukane abot lho Bratasena. Syarat saranane ora gampang. Ora mung bondo ning sisip sembire, luput katuranggane, nyawamu sing bakal dadi korban. Ora peduli. Wis kadung madhep Kang Sarta mantep arasane Bratasena. Kabeh mau ana syarat-saranane. Syarat-saranane apa? Maragage kandhakna Durna guruku. Bratasena, piye? Jeneng sira Bratasena kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gong susuwing angin. Dene mapan ana ing alas Trik Basara utawa lengkeng Gunung Candramuka. Piye? Kowe saguh apa ora Bratasena? Piye? Apa jeneng sira Bratasena saguh mujuti syarat-saranane? Ya kuwi kayu gong susuing angin. Bratasena, mung pangestune Durna guruku kang ndak sesuwun. Muga-muga
Sembodo ingkang sinedya, Rahayu ingkang tinemu, Basuki ingkang kaestia. Pangestunipun Bapak Gumraja kaya banyu seduda, muga-muga bisa kasembatan apa sing dadi gegayuhanmu Nger Bocah Jentara Bratasena. Kandhanya Sekar Gadung mangancur lakuning angin gugur agraning harga Guru Gurnita ngagiri-giri kocap kacarita nalika samana Aradyan Bratasena wis praping ana ing tepining wana Tribasara langkaing gunung Candramuka. Sigra hamlintir gumbala hangun jalhuswa hambekos kadya taksaka hanembur wisa. Alas gong gegerotan kebak gurdating jenggelek. Pangingkayon sambung sumambung tepung ngamaro gunung. Sigra katrajang dening kridaning sang panenggak padha saknalika. Bumi horeg Goro Gurnita. Padas padha gempal jurang samya jugruk. Wit ingkang gedhe rebah kabarubuh. Ingkang jero tancepe padha pokah. Ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote.
Watu gilang kinarya onclang gugur. Agraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh. Buron wana hambyar bubar mawut sarsaran. Gajah banteng singa barong. Warsa klawan kidang menjangan dalah iber-iberan. Otot kenceng ngarenceng wadana ambrabak netra andhek angatirah. Hanggeget waja Dyan Bratasena. Ngupadi baya pundi dununge kayugung susuwing angin. Halastri Basara kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena. Ing kono wau Den Babati Wanatrik Basara kaliyan Raden Bratasena. Sang Bratasena datan nggraita. Raden Bratasena datan anggraita lamun sajroning alas ana wujute raseksa kalih ingkang lagya jejaga. Raseksa kekalih sajak kaliren pramila golek daging sak tampel. Getih sak tetes kinarya nyambung ingkang dados gesangipun. Solahe raseksa kekalih. Solahe raseksa kekalih kang lagya pados pangan. Yen Cinandra kadya lintang panjerina.
Hei. Wit ah. Hei. Hei. Ah. Awas. Sroma wahyut sang raseksa pura rupa mangasa kati pangsampal kaprapal selo kapalasan sapo lumah yumangungsi kagiat kakudo kang joko bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Adikku Yayi Rukmakala. Ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka? Pranyata
pranyata dewa isih adil karo umate Yodi. Kok Kakang Rukmuka kandha kaya mangkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa Kakang? Buktine wis cetha. Nalikane ana ing Alastrik Basara kene wis babar pisan ora ana panganan, ya kuwi wujude kidang kang sarta menjangan. Dewa lah kok malah kirim pangan wujude menungso Yayi. Ya yen pancen kaya mangkono, ayo enggal ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale. Aku selak ora kuat ngempet luwe, Kang. Ya sabar luwe dhisik. Hei menungso, yen nitik saka busanamu kowe kuwi satriya. Yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh-wani mlebu ana ing alas iki. Apa kowe ora ngerti yen kene kuwi alas pengalapan, sapa wani mlebu metu mung baliaran. Wah. Edan. Suarane gumleger kaya gempa bumi ya. Suarane wis marem, mentah daginge kaya ngopo ya, Kang? Yen bocah iki kelakon dadi panganane awake dhewe, aku request teponge ya, Kang. Aku ngenge ana pupune, Kang. Kowe kok milih pupu sebabe apa? Wis dadi pakulinanku kok, Kang. Aku yen arep nyerang wong sing tak serang pupune sik, Kang. Wong edan malah tekan ngendi-ngendi. Satriya Jodipati, Jodipati Bratasena kekasihku. Bratasena ya Bimasena. Edan-edanan. Bali takon ana buta loro sak kembaran, sapa jenengmu? Aku Kang Baureksa alas kene jenengku Rukmuka. Aku Rukmakala, Gus. Lah banjur kowe manggon ning kene? Aku mituhu dawuh guruku. Goleki wujute kayugung susu ing angin. Yen kowe ngaku kowe sing Baureksa alas kene, coba duduhno. Ngendi wujute kayugung susu ing angin? Wah, kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki aku. Kowe aja kumbi. Dawuh guruku kayugung susu ing angin mapane ana kene. Iya, lali aku, lali Bratasena. Aku ngerti panggonane kayugung susune sapa mau? Susu ing angin. Susu. Iya, susu. Kuwi manggone ning wadukku. Wadukmu ya. Carane njupuk. Carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku. Tegese kowe dadi pangananku. Kowe arep mangan aku. Panganen yen kowe arep mangan aku. Ning iling-ilingen kewan cacing kae yen kepidak mesti molet apa maneh jalma manungsa. Panganen Bratasena nek pengin tak bobok wetengmu dina iki. Ya. Alah, adewe dadi buta nek kalah galak to, Kang. Lah ya iki medeni tenan. Kowe bangga, Gus. Ya, apa abamu bagus? Leno pangin dawa lakon greget siung pengapit bialiaran. Gianjur cah biasmu.
Campur. Iku saknyatane Kunjang seret winangun Wonten kono luri Rineng temuni Rinengku dirangan Merasakan milarsi sipating raseksa tinemune jebul Indra lan Bayu Dewaku basaku katuru hong ilahing sekaring buwana langgeng ya Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestuku Tampanana tak gegem dadi jimat Bayu Dewaku sembahku katur ya wis ndak tampa Bratasena dene pangestuku Tampanana tak pundi handayanana kasantosan kenang apa sebabe Indra lan Bayu membo dadi buta ngalas kawruhanana kulup marmane ulun sakloron membo dadi buta awit saka kena paukuman kelawan pukulun Bathara Guru satemah dadi buta ingkang mapan ana ing ngalas kene dadi penyebabe kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ndak jlentrehke ana kene ingkang wigati aku ngaturake panuwun marang jeneng kita Bratasena kang wis ngluwari panandang ulun. Iya. Ulun bakal takon luwih dhisik, kenang apa? Kenang apa kok jeneng kita kraya-raya mapan ana Anastrik Basara kene Bratasena? Aku mundi dawuh Durna guruku, goleki kayu gungsu suwing angin kinarya sarat sarana wedaring kawruh sangkan paraning dumadi ya ilmu kasampurnaning urip. Ya jagat ya dewa ya Bathara Bratasena piye sumurupa kayu gungsu suwing angin kuwi mboyak ana krana kuwi mung pasemon lire kepriye jarwane mangkene kayu kuwi kayun kuwi tegese karep dene susuing angin kuwi napas kang tegese urip cetane saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya Bratasena. Sinokarta mretaratam tutantuning utama titi tetep dadi pangubaning madya tentreming ati
Kinarya tandha tarima kasih krana kita wis kuwagang ngluwari panandang ulun kita bakal ndak paringi wujude piyandel ya kuwi sesupe duwi indra mani ing warih kang daya kekuwatane Bratasena bisa ambyur ana sajroning samudra lamun jeneng kita Bratasena ambyur sajroning segara utawa samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe duwi indra mani ing warih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu ngaturake panuwun ingkang tanpa upama ulun uga bakal paring piyandel Bratasena wujude sandangan marang Bratasena ingkang aran gelung winangun minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi kang tegese kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru cekak cukupe gelung minangkara iki dadi tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita Angger Bratasena ngaturake panuwun marang Bayu Dewaku reh ne sak mengko ndak wawas wis paripurna Maradyagi remna kang dadi paningalmu weningna panca indriyamu kinarya panjinge sesupe duwi indra mani ing warih sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan jeneng kita Bratasena tumuli enggal baliya ana gurumu Pendhita Durna semono uga aku Bratasena ulun uga bakal bali mring kayangan ngestokake dawuh Indra lan Bayu Dewaku barengi sintrang samirana muga-muga bisa anyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan apa kang dadi gegayuhane Bratasena cahe jek urip. Ye, cahe jek urip. Bratasena isih meger-meger, malah sak rampunge mulih tekan candramuka cahyane sumunar. Saiki mbuh ora idep. Nek ora iso mateni Bratasena wae bakal dilereni tekan rombongan Ngastina. Piye neh iki?
lenga patra. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik, duh anakku bocah ayu limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sakwetara ya nok, ngono ya Mak. Ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan ngono. Nanging luwih dhisik ayo anakku limbuk ndak kanthi bebarengan ngegungake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ngono ya Mak. Ingkang wis malimbarake keberkahan lan kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo limbuk bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki no. Oh ngono Mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa Mak? Iki ngene ya Nok. Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan ya kuwi puncak acara. Oh ya. Puncak acara peringatan ya kuwi HUT Proklamasi Kamardikan RI Republik Indonesia
Ya kuwi kang wis yuswa 80 taun. Oh ngono. Kang kagelar dening para wargagung masyarakat Kecamatan Baron, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh. Mula aku karo kowe anakku Limbuk wis sak trepe wis sak pase. Heeh. Lamun bengi iki awake dhewe ngaturake panuwun. Oh ngono. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula pangarsaning giat. Iya. Bapak Camat, Nduk. Oh, Bapak Camat. Bapak Camat Kecamatan Baron. Asmane Bapak Gunawan Wibisana. Oh ngono. Sing mau sore wis kepareng babar pangandikan. Ngono ya, Mak. Uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng seluruh panitia. Sing wis ikut andil sukses lumadining pahargyan wayangan bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Panitia sing wis nata-nata. Uga sakliyane wayangan wiwit mau sore wis kebak. Ana basar barang yen ora kleru. Pancen bener disumbutke disembadani kono. Ngono. Iya ngestokake dawuh. PHBN peringatan Hari Besar Nasional negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis mencapai umur ke-80 tahun. Ya pancen bener. Senadyan iki sasine wis September, nanging tidak mengurangi semangate para wargagung kang mapan ana ing ya kuwi Kecamatan Baron, wabil khusus para sutresna budaya, pecinta wayang kulit kang bengi iki kepareng mirsani tumplek-blek dadi sawiji no. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Senadyan sasine September, wis September nanging tidak mengurangi rasa semangat para sutresna budaya. Oh ngono. Eling-eling nak, piye? Eling-eling Indonesia wis mardika umur 80 tahun, awake dhewe saiki wis ora perang mungsuh penjajah. Wis ora perang secara fisik, wis ora perang ngusir penjajah, ora no. Nanging tugase awake dhewe selaku menjadi generasi penerus hanya mengisi kemerdekaan tentunya dengan hal-hal yang positif. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh aja nganti no. Aja nganti perjuangane para pahlawan-pahlawan kusuma bangsa biyen, sing wis merdikake negara iki. Iya. Ibarate toh bondo, jiwa raga nyawane diudhokke kanggo sang saka merah putih. Iya. Aja nganti perjuangane para pahlawan kusuma bangsa biyen anggone ngraih kemerdekaan negarane awake dhewe iki saiki ana ing jaman saiki dikotori oleh oknum-oknum sing kepengin ngogak-ngogak katentremane negarane awake dhewe, ngobak-ngobak banyu bening gawe rusuh ana ing negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh ngono ya, Mak. Aja nganti dikotori ya kuwi kelawan oknum-oknum sing ora tanggung jawab. Ana negarane tambah umur, otomatis ayo masyarakate tambah dewasa. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe selaku generasi penerus kudu tetep menjaga kondusivitas negarane awake dhewe. Iya ngestokake dawuh. Kaya wingi-wingi ana gegeran wis ben sing geger ben geger. Negarane awake dhewe wit Kediri, Madiun, Surabaya sing geger ben geger. Wabil khusus awake dhewe memulai
diri sendiri. Dari diri sendiri. Ibda binafsih, memulai dari diri sendiri. Dimulai saka masyarakat Nganjuk wabil khusus ingkang mapan ana ing Kecamatan Baron, kudu tansah menjaga persatuan, menjaga kesatuan, guyub rukun gotong royong warga masyarakat. Aja nganti rusak mung mergo oknum-oknum sing kurang tanggung jawab. Oh ngono ya, Mak. Ya, ngestokke dawuh. Upamane demo kaya wingi-wingi ning Jaban Kutha, arep menyampaikan aspirasi monggo, ning aja ngurusaki wujude fasilitas umum. Oh ngono. Upamane fasilitas umum ana sing rusak, ya kuwi mbangune yo nganggo duwite awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ora wurunga mbangune maneh dandanine meneh yo nganggo duwite rakyat. Oh ngono ya, Mak. Aku mung selaku seniman desa, dalang mung dadi penyambung lidah. Oh ngono ya, Mak. Nek DPR kae perwakilan rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, nek awake dhewe DPR kuwi nak dalang perwakilan rakyat. Oh ya. Dadi sak bisa-bisa dalang jaman saiki kudu iso nentremke kahanan. Oh ngono. Nentremke kahanan ya ora nggur dalang apa wae. Sing dadi profesimu, entah kuwi tani, dadi guru, pejabat dan lain sebagainya. Kuwi kudu ikut andil dalam membangun bangsa. Carane piye? Ya kuwi anut profesine dhewe-dhewe. Nek dadi guru, ya dadi guru sing apik. Dadi tani-tani sing becik, seniman pejabat, ya pejabat sing becik, pejabat sing jujur. Oh ngono ya, Mak. Ya alhamdulillah wa syukurillah, ngaturake panuwun berkah barokah kanggo warga masyarakat Kecamatan Baron. Biyung ndongake apa? Mah dongaku Mbah Nyumili kok, Nok. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional ke-80 kang denadani warga masyarakat Kecamatan Baron, muga-muga warga masyarakat Kecamatan Baron sumrambahe marang kabeh masyarakat Nganjuk. Ya. Kecamatan Baron dadya kecamatan sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan. Apa wae sing dadi idam-idaman kang sarta kepinginane para warga masyarakat ing Baron. Bisa sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Amin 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 Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbu